Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya, wis ngene ndah ya guys ya. Sebarop raine tere berminyak kulu-kulu pemirsa. Ki wis bar subuh pemirsa ya. Nek-nek wong kene ki lebaran ketupat kuwi bancaan ya. Enek sing bengi dek bengi pemirsa bar isa, tapi nek ning langgarku kene kene bar subuh jam 5. Mae, tokno mak, kono mak, njupu mak. Guys, mang ning kontane mak wis ditoto mak pemirsa nek di delok juga. Am Quranku kudu loro, guys. Cek pemirsa, entani Mbak Isma, tangannya gatel guys, apa oleh duit? Ya, tangannya gatel, apa oleh duit? Aku tuh muntah-muntah guys, ngombe sirup, ngombe gulo, apa jenisnya? Digawe nama es sirup pemirsa tak ngombe, tak tawar guru aneh. Quran kere. Ngono ki yo seger lah yo malah. Aku iki iki kok kene. Mbah? Saiki. Ngono nek ngenteni halo-halo sik. Ngono. Kok ngekrek kaya mbak tambah tahu ya nih tahu ya iya guys disini apa guys aduh enak lontong enak orang enak juga aku juga nanti ya enak apa kekuatan lalu kayaknya lebih dah enak apa nih seru ini seru kiwi lu syarat guys ini enak di anginnya aduh ini guys yo carate wong kene ngene iki disarati pemirsa poh jan iki bancaan sapi apa bancaan apa lah kok yo aduh ngene kok orang kok dik bengi jam 12 bengi kadang-kadang kok sore yo heeh ngono ki barisa apa bar magrib Pak penak yo ning nggenku sore tapi kok aku tuh muntah-muntah mbak iya jadi mesti kundangan di ngomong gak sih aku ya nah ini gue nih ya ambil jodohan kok bayam kok gak mau tambah tempe wis wis tapi tahu berani jam kalau yuk mochi di bengi ora anu umat nih ki dan lanangan iki mochi di bengi kita bengi mati sama itu kondi itu kok talang kalau ribut ae ana iki. Ora mulih kok, Mbak. Ora mlebu omahku. Sing ndi? Ayo ora mlebu omah. Ayo. Sing bae mak jam 10 nunggun. Sing ame tunggu nunggu. Sing melok ya wong iki ae, guys. Kowe sapa? Jarang nek wong ini iki. Paling awang-awangan bar subuh ngono lho. Nek sore apa-apa ngono padha melok kabeh. Kadang 5, 4 6 lalu pakai L lalu 4 nah ketangan ini penting melok ya ini ngenteni anu guys ngenteni apa ngenteni kantongan gak dihalu-halu monggo sing badhe nderek bancaan botot tepat
Ternyata manuk ki manuk entak kok. Dan wak. Anggere nek wong ngomong melok ribut. Mbak tangane gatel apa entuk gede, Mbak? Ayo. Kok gojakan kok, heh. Aja rame-rame engko nek dapin tangi, Pak. Malah kacau. Ya Allah, Gusti njuna pura ke medun pura, ke medun pura. Loro. Ba assalamualaikum. Mang jumbul ne. Wes nanti dilanjut lagi. Oke. Okay. Nah, halo guys, info. Monggo ikang dewa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon rawuh, guys. Kok melok aku ini mau meregeran meresumir. Jam telu wae rong opo-opo ngaten. Kucingnya tetap ngetut nawang. Saya kayak lanang. Anu Mbah. Anu buahan iki lho. Parselan yo. Ditan ya mene berangkat. Lah anake dilokno sapa, Mbah? Ya mrak Mbah Elis lah. Di celana.
di tali di aku kena mbak kok cukup kena kalau mbak semua kayak pernah kerasakan kalau mbak lah apa ayo gini mbak Serini lah dindo mainnya ini loh dindo mainnya loh guys dindo cengkir iya ngonain dah yos iya dindo main mawan dindo mawan ini ya nah nggak sah nyaki bah dindo misan bah apa ya bah tapi ya buatan apa ya dicampur-campur ngatain lo bin pada anu nih gue mulai bin gak usah ijol-ijolan ada ya ya aku ada aku lu jangan ini bah pertama awal aku tak sumpet kayak gini gue Mbak, tak tebak nek kamu udah nah. Kulo budi, ada yang ngeten. Mbak Isma ben. Ah. Wis baknya nek ya. Kok buruk, guys. Yo wong akeh, guys. Iya, sampai Padang. Matangnya kok jadi lesu. Ujar rumah kan kok. Nggih, Mbah. Matangnya jadi lesu, Mbah. Nggih, Mbah. Alah, nek enak aja malah kok. Iki wong lanang-lanang nang nang kono, guys. Telu tak pamping dulu, Pak. Nonton iki sang nggih rupane iki. Nek teng mae bagus, ageng, Mbah, tolekan. Mulih, guys. Geger tenan. Iki mah anu pemirsa sing lanang-lanang ning gone musuh lapas, sing wedok ning gone ngemper. Duh, dadak urang budal iki, Mbah. Nek langgar mek sapa? Tandur mek sapa? Oma. Dapat rezeki. Iya dibuka masih sana kan? Masak-masak. Ya wek kuwi iki apa iki? Yo dikene kampani. Mune doyan coba doyan. Ya. Rezeki ki jangan ditolak. Ana pengen main lah tak mangan. Wah. Dindum. Iya ndung. Ya jerbe kuwedi. Basrini kuwi. Basrini. Wala, jangan apa Mbak Sri keluar biasa. Jangan keluar wis. Ya, wis. Ya, rupane. Eh, iki dicampur terus diendum ngono. Ora tetekan iku. Apik e. Menak ngene. Dadi iki mah nggone wong didadekne siji. Mbak Sri iki lho jos ngene. Ngene apa? Apik pemirsa. Iya, iya. Iya, gua tak anane. Iki mah kok wis tangi, Bos. Iya lho. Cocok nih. Iya, Bos. Mangka mumpung bangun. Loro. Cek mencret. Cek loro ya. Amel. Yo. Iki mumpung bangun nang omah. Sambil sik. Eh nang iki boleh. Ora rezeki nang omah. Hmm. Sarapan iki yo. Ki mau sing kelak wong lanang gak ke syuting, guys. Wong tempate wong wedok dhewe, lanang dhewe. Asine sing melok yo akeh. Wong wedok wong 10. Kalau baru syuting. Antar nang ndi, Mbah, kowe? Ndak gede. Nek Pak Bagong. Wong gone Pak Mandor. Ana Mbok Parani. Kita ke rumah ya, apa emang nggak tambah aneh? Iya, nggak usah. Es kayak gurih sih, itu gampang kok. Nyala Mel, sebelum kerja siap siaga. Gue pengen neng kono. Wes sarapan ya? Gue, yo, yo. Duh, wongnya petel adus, bengi ini nek ora loro ngono adus dik biyen. Lah aku krungu. Lho, kok jek mencret aku ngono. Aku tak jalan lombaran yang baru krungu. Lah ki mau bayar? Gung. Yo, aku dibayar. Yo wes ngono ya pemirsa ya. Ki mau yo. Bancaane ning gone desa merah ki bar subuh pas. Kontene mek bagus lagi tak apet engko. Heh. Nggih. Iku nek ceter lenong dipangas sesuk lenong. Oh, lho iya nek yo. Lah kok wis sak ngono kae. Lah anyar. Ya, wis kok mangan iku ya yo. Kuwi sik lah. Ku sing anyar engko. Saiki wong saiki padha utuh-utuh yo. Nek sing anyar sing kawak ning ndi? Heh? Engko neh, engko teko neh jempit. Heh, nek tuku ala ilah ilah dia bunyi. Tukune murko, tuku patang jinah. Lho, gak sisan iki bunyi. Gak, gara-gara ora ngatasi wong gawe 1000 lontong. Astaga. Ngene, Mbak. Walah. Ya Allah.
aku dicengir dene, Mas. Mae bagus ki ndang kula mak pesenan lontong ki ndang 1000, Mas. Urung kupate urung lepete lho, Mbak. Kuwi 1000 lontong tok. Lah lah kok cek kurang piro cek kurang 300 heh alah sekarang separuh piye lagi kok kedang buka jam-jaman 300 lontong iki ngono 300 lontong lho kuwi dandange sak nganu papat gak turu papat lontong papat papat dandang yo yo kuat le wong iki dandang lontong kuwi suwi lah heeh iki ki anake yo sing gawe ku lho ora kurang apa jenenge kilo sing gindil-gindil ya, Bu. Iya, kupat. Sing jamari bojone kuwi tukang ngisi beras. Ambek gawe urung. Terus ngono tukang nyogrokno kok. Dadi kuwi bengi rono ya wis. Wekelen aku. Ya wis diwehno wong-wong, soalnya kan wong Jawa kan wis bancane sore. Tak kira kowe rono. Yo, yo gawe. Wong kurang 300. Piye kuwi? Ya Allah, wis ngono pemirsa ning ngene kuwi bodho kupat. Anane iki kabeh sak iki randu padha iwut. Karek per ndek bengi apa bar subuh ngono ya. Yo. Yo. Antar magrib biasane nek heeh nek nggonku pamaden. Yo. Nek iki sesuk olahraga sehat. Sampeyan pemirsa, sak iki. Wis. Tak tutup yo. Heeh. Dene Mbak Isma pamit, terima kasih sing like, comment, subscribe. Iso Mbak Dene juga Isma, pengasaran masukan. Yo sekurane nek kata-katane Mbak Dini iki salah, kurang berkenang, sing kleru yo pemirsa yo disepuro. Tak dongakno muga-muga kabeh dipandhi sehat panjang umur seger waras. Wis ngono bodone kene kupat yo ngene iki carane. Setiap desa mau cara yo. Wis ngono. Allah cara dadi wong gak iso sampe ngarani wong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.